Ya Allah, sekolah wae rong tutup, mangan kadang sing njaluk dijulang wong tuwa. Sangu wis sik ngatong kok piye. Nyambut gawe wae rong iso. Yang-yangan pamer media sosial nyeluke mama papa. Mama papa, mama papa. Enten apa mboten? Lagi apa sayang, mama lagi kangen sama papa. Ya Allah, ya Allah. Kejadian enten berzina, ora golek hotel losmen kek gak nang jero masjid, Bos. Lemekan sajadah. Nauzubillah ya Allah. Lho niki lho menungso jaman saiki polahe wis kaya-kaya meluwi sing jenenge kewan. Nek kewan ra duwe isin ngono lumrah, ora duwe akal kok. Mamane wedhus ning pinggir dalan lanang wedok kok tumpak-tumpakan memeti kabeh. Lan duwe isin yo wajar mung kewan kok. Wis wedhuse wedok jamek. Siapa menik persisme ya? Umpamane kok ana wong liwat ngono, Pak Lurah liwat kek, panjenengane Mazul liwat kek, ngono wedhuse ndak duwe isin blas, sing isi malah sing nyawang kok, nggih napa mboten? Tapi lumrah nek gak duwe isin kewan, gak duweni akal. Tapi menungso niku kali Gusti Allah diciptakan dengan penuh kesempurnaan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami menjadikan manusia dalam bentuk yang paling sempurna, tapi polai menungso zaman saiki malah ngluwi-ngluwi sing jenenge kewan ora duwe isin. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah, wabil akhas dumateng akhinal kiram panjenenganipun Romo Yai Abdul Latif Amrin telah panjenenganipun Romo Yai Abdul Nafik telah sedaya para ulama para ingkang rawuh ingkang pangapunten boten kawula sebataken asma karimipun setunggal boko setunggal ananging ingkang tansah estu-estu kawula cadung donga lan barokah ilmunipun ingkang kawula taati telah kawula ta'zimi dumateng para pepunden bini sepuh aji sepuh telah sedaya ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kawula hormati dumateng para nayaka pangembating praja satriyaning negari tumanduk dumateng panjenenganipun sedaya jajaran Forkopimcam ingkang rawuh tawi ingkang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kesesi dalam sedaya perangkatipun lumeber Babinsa, Babin Kamtipmas, BPD, LPMD ingkang tansah kawula hormati dumateng panjenenganipun Bapak Ali Imron dalam Ibu Mas Rihatun minangka Sahibul Hajat acara kalenggahan dalu punika ingkang tansah kawula hormati lumeberipun kadang besan saking panjenenganipun Bapak Ali Imron nggih menika Bapak Suyono dalah Ibu Sofiatun dalah sedaya para penderek ingkang tansah kawula hormati temanten kekalih ingkang tansah kawula tresnani ingkang nembe berbahagia Bapak Haji Sebu Hajah calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah grup sholawat Al-Qasasi dari tadi ya saking kesesi ingkang tansah kawula tresnani para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kalenggahan wedal dalu punika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi acara tasyakuran walimatul arus, tasyakuran pernikahan. Nggih menika nikahipun Mbak Via Alfi Nafisa melawan maksudnya menikah. Dawuh kalian panjenenganipun Roko Mas Bagus Zulfaqar. Alhamdulillah
dalu punika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat. Selamat rahayu wilujeng. Boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugia tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bahirun qalbi naqiyun dzakiru lillah. Tutul. Bahirun qalbi naqiyun dzakiru lillah. Al-Mustafa Safi sallallahu alaihi Allah. Akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawwa. Wa qudwatan wa habibi wa da'watun najah. Ya Rasulullah ya Habiballah waktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah. Sarah Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khair khalqi kullihim. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khair khalqi kullihim. Ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi salawatullahi alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Shalawat katur panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha penderek termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika. Mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaatipun ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dos pundi sedaya kabaripun sehat? Sehat alhamdulillah. Niki senaosa jawah ning muga-muga dados manfaat barokah. Niki pancene maksudnya ya wasa udan. Dadi ya lumrah nek diudani. Maksud kula diparingi udan. Cebleki udan niku lho maksudnya aku. Lah iya nek basa Jawane ra udan. Lah nggih. Jawa. Lah iya diudani dijawahi piye to maksudnya aku. Mandhap Jawa niki lho maksud kula iki disyukuri dinikmati alhamdulillah. Jawa menika barokah. Yen donga nalikane Jawa insyaallah dongane diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Sematen ugi kanthi iringan Jawa menika acaranipun ingkang kagungan kersa Bapa Ali Imron so Ibu Masrihatun anggenipun dhaupaken keng putri Mbak Fia Alfinafisa kalian Mas Zulfaqar. Allah ridho dadosaken rumah tangga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah ingkang pinaringan barokah rezeki ingkang melimpah-limpah kena kanggo sangguna ibadah. Muga-muga Allah ridho enggal maringi momongan dzurriah ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lumeberipun kagem kula panjenengan sedaya wajibing syukur dateng nikmatipun Gusti Allah. Alhamdulillah pinaringan nikmat sehat, nikmat sempat. Alhamdulillah saged kepanggih kalian wulan Syakban. Berarti nek pun Syakban sekedap malih kula panjenengan sedaya badhe manggihi wulan suci Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi kempalipun pengajian kula panjenengan sedaya kalenggan dalu menika ndonga bebarengan nderek mangayu bagya dawuhipun pengantin kekalih Allah ridho lumebaripun kula panjenengan sedaya pikantuk barokah wulan Rajab lan uga diparingi nikmat ing wulan Syakban. Allah ridho saged manggihaken kalian wulan suci Ramadan kanthi kenikmatan. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana sara Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana Ramadana ighfir lana dhunubana sepindah malih Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana ighfir lana dhunubana Allahumma amin Allahumma amin ya Rabbal. Nah saknikimu kula tingali mantene sik wirawiri Mas panggilannya Mas sinten? Mas Mazul nggih Mazul nggih Mazul panjenengan pados kursi kalih Mas. Nah, tengah jeng mriki pinarak lenggah sing sekeca kali garwani. Soalnya kan acarane manten, tadi kan temane ya manten. Monggo aturan tengah jeng mriki Mas Zulfakar kalian Kang Garwo Mbak Via Alfi Nafisa pados kursi kalih nggih jejer tengah jeng mriki. Ya payungan berdua ben ketok mesra. Alhamdulillah. Ning nyawang mantene nderek bunga nggih Bu. Insyaallah engko Ramadan wis ana sing ngancani. Dadi dalu niki jan masyaallah muga-muga pengantene pikantuk kenikmatan saking ngersanipun Gusti. Allah mula dipun wastani nikah. Nikah niku nek cara ditulis gawe bahasa Arab hurufe nun kaf ha. Nun nikmat kaf karomah hak niku halal. Sapa sing nikah mesti bakal entuk barang sing nikmat tur halal tur karomah gedhe. Pikantuk nikmat saking ngersanipun Gusti Allah. Lah nikah niku sak seneng-senenge wong urip teng alam donya niku senenge nalikane dadi manten anyar. Sak nikmat-nikmate wong urip teng alam donya niku nikmate nalikane dadi manten anyar. Dalu niki panjenenganipun Bapak Ali Imron niki nembe mantu. Mantu niku kanggene Pak Ali Imron sing diman-iman akhire metu. Duh, maksudnya ngeten. Khususnya panjenengane Mbak Via. Panggilannya sinten? Mbak Via napa Mbak Alfi? Mbak Via. Napa melih Mbak Via? Niki ibu anggene ngandhut 9 sasi 10 dina, lair cenger diopeni dididik kanthi sae gedhe ketemu kali jodhone. Ikhlas ora ikhlas, lila ora lila panjenenganipun Bapak Ali Imron kedang ikhlasaken Mbak Via nderek kakunge, nderek garwane. Karena ridhonya seorang istri itu terletak kepada suaminya. Lah, seorang istri kok taat dateng ngene garwane ini bisa menjadi penggugur dosa bagi kedua orang tuanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Bahkan cerita sing masyhur zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada seorang istri tidak boleh keluar dari rumah oleh suaminya selama suaminya keluar mencari nafkah. Dek, nek aku ora ana ning omah, sager aku urung mulih awakmu ora oleh metu saka omah. Apapun yang terjadi kamu tidak boleh keluar dari rumah atas kalau belum mendapatkan izin dariku karena aku tidak bisa menjagamu. Niki mergo sing kakung rumangsa duweni tanggung jawab sing abot kepada istrinya donya akhirat. Makanya titip pesen kados mekaten. Lah niki garwane arep metu saka ngomah niku sak jangkah mawon mboten wantun. Padahal diparingi kabar kalih tangga salah siji tiyang sepuhipun wonten ingkang gerah. Lara karep ati krentek pengin ngindangi. Tapi eling-eling ridhonya istri terletak kepada suaminya, sedangkan suami belum mengizinkannya keluar dari rumah. Mula ini istri tidak berani keluar dari rumah. Isine mung nangis, ora bisa jenguk tiyang sepuhipun ingkang nandang gerah. Ngantos tumekane tiyang sepuhipun menika sedo,
sing puter iki nggih dereng saged nyambangi takziah dhateng tiyang sepuhipun. Mergo garwane dereng kondur. Dereng pikantuk izin. Begitu sang suami sampai rumah, garwane niki sing wadon niki isine mung nangis. Mas, wong tuaku kapundhut karo Gusti Allah, Mas. Loh, awakmu kok seneng kene, Dik? Aku arep metu saka ngomah ki piye, Mas? Aku jane ya kepengin, Mas. Mulai tiyang sepuh kula loro ya pengen nyambangi, ngantos tiyang sepuh kula mboten wonten, kula ya pengen, Mas. Ya nyawang tiyang sepuh kula kanggone sing terakhir, tapi kula eling-eling, Mas, jenengan dereng paring izin, dereng ridho dhateng kula, Mas. Mula sak jangkah mawon kula dereng wonten wedal saka ngomah. Sing kakung rumaos salah. Akhirnya berdua ini suami istri sowan datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menceritakan kejadiannya. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Ketaatan seorang istri terhadap suaminya akan menjadi penggugur dosa bagi orang tuanya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Duni dadi mantu sing demane man akhire metu. Nggih Mbak Fiani iki ndek wau ya termasuk anggene ngurmati sedaya para tamu ingkang rawuh. Anggene Bapak Ali Imron Dono Rasa ndamel bungah manah seneng ati ngurmati para tamu ki ya sing demane man akhire ya metu, tabungan ya metu kabeh kok. Ya tenaga, biaya, pikiran. Tapi insyaallah ridane Gusti Allah anggene syukur niki mangke bakal diparingi ijol kesaenan ingkang langkung barokah. Barokah niku napa? Ziyadatul khair, bertambah kebaikannya. Amin Allahumma. Lah dalu niki Mbak Fia nggih mantu. Tapi nek mantu kanggene Pak Ali Imron niku sing demane man metu, tapi menawi Mbak Fia entuk teman turu. Lha nggih, nggih entuk teman turu. Nggih, ya entuk Mas. Sinten Mazul yang ngono entuk teman turu Mbak Fia mula tak sawang mantene katon bungah, katon cerah, kelihatan bahagia. Mesam-mesem guyang-guyu tamune akeh njer padha maringi sangu. Tir padha irenge, sir padha senenge. Sosok wadahi kendi cocok rasaning ati. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jan nyawang bungae ra umum arep tak takoni mantene kok rung maju ning arep. Lah iya, manten iki seneng lho. Apa meneh panjenengane Mazul iki ya Allah, jan bahagia. Ayo Mbak, maju mriki. Aja mlaku dhewe-dhewe ya gandengan to ya. Oh, gandengan. Nek wis halal ngeten iki masyaallah, gandengane tok mawon dadosaken kesaenan kok piye to. Ayo Mas disupport Mas. Ya Nabi salam gandeng ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma shalli ala Muhammad. Mazul bahagia Mas, alhamdulillah. Nikmat Mazul. Siapa sih meni urang nah, koyok nginceng lah. Mbak Fia, bahagia Mbak Fia. Alhamdulillah, nikmat boten Mbak Fia. Wah, dadi manten niku nikmati mboten namung ning kamar tok Mbak Fia. Jenengan lenggah jejer gandengan niku ya kenikmatan kok piye. Nikmat saking Gusti Allah. Wong niku nek pun nikah, nek pun halal lagi demekan tangan tok gandengan maplek dosa merotoli saka celai driji. Makane nek ndi-ndi gandengan sarana merotoli dosa. Nek wis nikah jangan kok gandengan, demek lengen tok ping pisan masruk ganjarane 40. Pamane nek seruk-seruk kari ngeting nih. Urung nek ngambung pipi sengok. Wah. Sengok pisan Mazul 80. Urung nek sengok-sengok kari ngeping nih. Wah. Napa meleh mengke dalu waya udan-udan gitu. Wah. Mantene kolaborasi nganti malaikat bingung lek nyatet. Ganjarane saking akeh. Lah piye usruk-usruk sengok-sengok usruk-usruk nengok-nengok.
Alon-alon Mazul sing sabar aja lali ndonga ya Mas. Lho nyawang mantene jan bungae ra umum napa melih Mazul saiki wis ana sing ngancani ya Allah nek dhisik ra apa-apa dhewean. Masak-masak sendiri, makan-makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Beda nek saiki, pengen dahar ana sing ladeni, Mazul pengen sari wis ana sing ngancani, Mazul kademen ana sing ngemuli. Nek Mazul pengen mimik susu wis ana sing kok nyusoni piye to. Ana sing gawekne wedang susu, oh nyusu. Senenge temanten anyar lungguh jejer katon bingar klambine anyar sandal yo anyar lagi jam 7 wis mlebu kamar jeng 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 jeng. Lah jam 7 mlebu kamar nyang apa? Mlebu kamar mateni dimar rasane ati berdebar-debar oleh turu krinan nganti ngebyar mergo engko bengi mantene ngrusakne galar jeng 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 jeng. Galar gak enek, enake spring bed. Lan malon Mazul ya nata carane nek pengen keturunane mening apik ki ya sing sabar aja grusa-grusu. Wudu rumiyin nggih. Mas, Mbak, wudu. Matur wudu salat sunah. Berdua. Mantun sholat sunnah wiridan ya. Nek mantel lagi anyar ngene iki dalam rangka yo kepingine yo keturunane yo ben apik ngoten lho. Heeh. Sapa ngerti pisan langsung dadi nek Allah ridho lho pira wen lho cos plenggen apa mboten. Muga-muga amin Allahumma amin Allahumma amin. Dadi niku ndek wau wudu dhisik salat sunah, mantun niku terus wiridan ya istighfar ping 100, tahlil ping 100. Terus mari ngono is maca Yasin ping 3 ra apa-apa lah. Terus bar kuwi ayat kursine ping napa ping 11 ya ora apa-apa. Tambahno Waqiah ping 7 ya ora apa-apa meneh. Lah gak turu ra selase isu Mbak. Walah ya Allah paling gak ndonga Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Sing rapal ya buka Google lah kesuwen Mbak selak pengen kon buka Google. Ya piye kek a'udzubillahi minasyaitonir rajim kedawan Mbak bismillah mosok ora sempat. Nyuwun perlindungane Gusti Allah muga-muga ndadosaken kesaenan mantene seneng guyang-guyu diperesani kabeh para tamu ditungake tekan sing dituju Pak Ali Imran hingga pinaringan putu jeng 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 jeng. Terima kasih. Amin Allahumma. Tapi sak seneng-senenge dadi manten. Manten niku ana syarat. Napa syarate? Syarate le dadi manten niku ana 5. 1 padha, 2 beda, 3 rida, 4 agama, 5 mahargya. 1 padha, tegese kudu padha menungsane. Lho iki kok ora guyon, ketoke guyon tapi tenanan. Dadi nek nikah niku kudu padha menungsane. Nek menungso entuk menungso. Nek lumrahe nek kewan ya entuk kewan. Padha menungsane tur padha uripe. Nek urip kudu entuk urip. Apa ya enek lho Mbak, menungso kok entuk ora padha menungsane, gek siji urip siji mati apa ya enek. Akhir zaman pola menungso iki kadang-kadang yo ngane-nganehi lho nggih. Ning ngene India kono iki perindavan iki. Ula iki dianggep dewa. Wong wedok ayu rabekno karo ula kathah. Nenggone negara Cina niku bakal ada dilegalkan pernikahan dengan arwah. Dadi siji mayit. Nggih enten kados ngoten niku saking cintane pasangane jelalah sebelum terjadi pernikahan itu meninggal. Golek liya ndak gelem saking cintane kok piye. Akhirnya menikah dengan arwah. Lho ngoten niku dadi rabi anu demit. Ternyata dilegalkan di Cina. Tapi nek nang Indonesia nek sesuai hukum syariat kan niku dadi kudu lumrahe nek nikah niku kudu padha menungsane padha uripe. Sing kepindho kudu beda. Beda napa Mbak? Beda jenise. Lanang kudu entuk wadon. Ora kena lanang entuk lanang, wadon entuk wadon. Mboten saged. Ora kena napa niku mboten saged. Lho apa ya eneng lho Mbak banyak.
LGBT itu ya Allah, ngapunten fitnah dunia itu sekarang luar biasa. Wis menyedai akhir zaman wis kados ngene iki berarti cedak karo kiamat. Mulai menungso wis ra karo karuan. Dadi lanang doyane karo wong lanang, wadon senenge karo wong wadon. LGBT merebak, lesbi, gay, biseksual, transgender. Naudzubillah. Nang Indonesia untungnya ora dilegalkan pernikahan sesama jenis. Tapi ngono ki sing ndelik-ndelik yo akeh. Nah, pengen surat sing sah ngono budal teko luar negeri. Lho untunge Indonesia niku paku bumine sik kuat. Sinten nggih menika para ulama lan para kiai. Sehingga LGBT itu nggak bisa ditolerir. Itu penyakit. Ngapunten, ya kudu didandani, kudu dibenahi. Pernikahan sesama jenis kuwi ngono terlarang. Apa pengen balik kaum Sodomi zaman Nabi Lut alaihi salam, dunia dibinasakan, dihancurkan, diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dientekno. Ya Allah. Lu Indonesia wae zaman sakniki ngapunten musibah banyak sudah terjadi kok. Nggih napa mboten? Mergo polahe menungso sing nerak aturaning agama. Lho cedak karo para ulama, para kiai, gelem ngaji wae sik kena godaning donya, apa meneh nek gak gelem ngaji bakale dicokot boyo. Makane para waliullah ninggali gedhe sing keri cokot. Sing keri cokot. Sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo apa rondo? Oh alah, senengane. Sing keri dicokot boyo, boyo niku napa to? Boyo niku maksudnya bebayane dunya, bahayanya dunia ini kan tempatnya godaan, tempatnya ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya, kagem nguji imane menungso. Seneng susah apik Allah sugih melarat itu ujian dunia. Harta tahta wanita kereta narkoba itu bisa menjadi fitnah dunia. Makanya ben gak kleru dalane, ayo monggo manut tuntunane Kanjeng Nabi ingkang lumantar datang para ulama lan para kiai. Dadi santri ayo padha sregep ngaji ben ora dicokot boyo gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi, sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengake ngaji tansah dadi gegarane kinsane wong kesesi senenge ngaji. Sing ra ngaji cokot, sing banter bareng, sing ra ngaji cokot, sing ra ngaji cokot boyo, sing ra ngaji dicokot boyo. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tanah Jawi derek tuntunane Nabi. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tanah Jawi derek tuntunane ngaji Nabi. Ngaji dalan nyuwun marang ridane Gusti, wong mukmin senenge ngaji. Sing keri copot boyo, sing keri copot boyo, sing keri
Waruha sira kabeh ing dasar perintahe ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal madi ilallahi waruha sira kabeh ing dasar perintahe ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal madi ilallahi lampah syariat ngewangi ngaji wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri dicokot kaya sing keri cokot kaya dicokot koyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane ayo manut tuntunane Kanjeng Nabi ingkang sak menika lumantar dateng para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai niku warising para nabi. Ngapunten panjenengan mengke Mazul kalian Mbak Fia suatu saat nanti akan menjadi orang tua. Salah sawijining riyadohe panjenengan niku ojo adoh kali para ulama lan para kiai. Tabarukan napa niku ngajeni ngormati remen kalian tiang alim, para ulama lan para kiai. Insyaallah dzurriyahe panjenengan ya entuk barokahe dados dzurriyah ingkang sholih lan sholihah, keturunane dados tiang ingkang alim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Maka untuk mendapatkan keturunan yang baik anggone nikah niku kudu beda. Lanang kudu entuk wadon, ora kena lanang entuk lanang, wadon entuk wadon. Nerak syariat iya, ora iso gawe anak ya iya. Lha kok ngono Mbak Longge? Karena salah satu tujuan pernikahan itu kan pengen ada keturunan. Supaya apa? Ada melanjutkan estafet perjuangan tiang sepuh dan perjuangan syari Islam. Nyatane rumah tangga niku nek mboten kagungan momongan nggih sedih kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Halo. Halo. Tapi nyun agung ing pangapunten. Anak niku hake Gusti Allah. Maksudnya hake Gusti Allah niku dos pundi? Kula jenengan sedaya menungso teng alam donya niki sak derma namung titipan. Yang kita pakai, yang kita nikmati, yang kita miliki ini hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Semanten ugi anak niku yo amanah saking ngersane Gusti Allah. Kalau Allah mengendaki memberikan ya bakal diberikan, tapi nek Gusti Allah mboten maringi kuwi yo hake Gusti Allah. Berarti sing gak diparingi keturunan berarti Gusti Allah gak tresno, Mbak. Sing ngomong sapa? Allah lebih tahu apa yang menjadi kebutuhan hambanya. Sing dadi kebutuhan makhluk Gusti Allah niku langkung pirsa. Allah tidak memberikan apa yang diinginkan oleh manusia, tapi memberikan apa yang dibutuhkan oleh manusia. Lah tapi kan sedih, Mbak. Ganti keturunan, ganti anak susah, Mbak. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sing kita ini kok Allah mungguwe kanggone awake dhewe bisa jadi adalah yang baik mungguwe Gusti Allah. Sing awake dhewe katone kepingin kelihatannya menyenangkan bahagia, ternyata jebule Allah mungguwe Gusti Allah. Gak diparingi keturunan, mungkin suatu saat anak niki bakal ndadekake susah. Mungkin bisa jadi dadi wong tua mengko ndak bisa maringi contoh ingkang sae. Berarti Gusti Allah menyelamatkan dari sesuatu hal yang buruk mungkin. Nggih. Mbak, sedih Pak, susah. Tapi sesuatu hal yang indah belum tentu itu hal yang baik. Bisa jadi sing apik niku Allah mungguwe Gusti Allah. Menungso kabeh pengene sugih.
tapi ternyata takdire dadi wong kang melarat. Lah kok ora didadekne sugih kabeh to Mbak? Bisa jadi mungkin nalikane wong niku diparingi nikmat sugih niku malah lali oleh syukur, malah ado karo Gusti Allah, malah padha gampang ninggalake ibadah. Gusti Allah luwe pirsa. Makane kadang didadekne wong ora duwe tapi sabar ra karu-karuan, tiange semeleh, akhlake yo apik, ngibadahi yo sregep. Niku rak kathah. Insyaallah besok malah dadi ahli ning swarga. Sebab mungguing Allah mulya ora karena bondo pangkat derajate tapi karena napa iman lan takwane. Inna akramakum indallahi atqakum. Sejatine wong sing paling mulya saka sira kabeh mungguing Allah yaiku wong sing paling takwa, sing taat, sing manut dateng Gusti. Dateng Gusti Allah. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat, sing disawang kali Allah ati ingkang sae lan nglampahi amal kesaenan. Berarti sing susah niku urung karuan nek mesti elek, sing penak urung mesti nek niku apik. Wong donya niku apik elek, susah seneng semuanya adalah ujian saking Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisya'in minal khawfi wal ju'i wa naqshin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan, tapi sampaikan kabar gembira kepada orang yang sabar. Sinten tiyang wong sing sabar niku? Alladzina idza asabanhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapatkan musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti Allah. Ya Allah, nalikane wong niku kersa qanaah, ikhlas ridho, napa sing dadi kersane Gusti Allah, menyadari ya Allah pancene sedaya menika titipane jenengan ya Allah. Panjenengan paringaken dhateng kula niki nggih hake jenengan, menawi panjenengan pendhet sak wanci-wanci niki hak panjenengan, kula gondeli nggih mboten saged ya Allah. Tapi matur nuwun kok panjenengan pendhet, alhamdulillah kula niki sampun panjenengan paringi kesempatan dititipi. Kok nek semeleh atine yo ayem, tapi niki gampang diucapake nglakoni yo angel. Tapi nek gelem nglakoni temenan insyaallah ditresnani kali Gusti Allah diparingi kepenak donya akhirate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Coba nuwun sewu, Palestina sedih, susah, ora ana rasa ayem, nyawa diambang kematian. Yang namanya kematian di depan mata, turu wae ndak penak, ndak jengah, makanan nggak bisa dinikmati, jangankan kok untuk mengenyangkan perut, air bersih saja sulit untuk didapatkan. Apa meneh wayahe musim udan, musim dingin, kebanjiran, nggak ada pakaian yang hangat, isine nambung menggigil kedinginan. Telinga setiap hari hanya mendengarkan desingan peluru. Motor mabur liwat, nyeblokno rudal. Agak lungguh penak-penak ceblokan rudal, terpisah tercerai-berai ini badan. Tapi kabeh gak lemetu saka Palestina. Sedaya ditampa kanthi ikhlas lan sabar. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mereka bersabar ikhlas ridho napa sing dadi karepe Gusti Allah, senadyan to susah nista nang alam dunya, tapi mereka yakin bakalan mulya nang akhirat entuk swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Sedih susah tapi entuk tresnane Gusti Allah. Kasok baline ngapunten sing rawuh niki enten sing pengen melarat ngacung. Mboten enten Mbak, papa yo mesti pengen sugih direwangi kerja teko luar negeri barang Mbak. Kerja ning ngene ratan ra mulih-mulih Mbak, direwangi kerja ning tengah laut ameng-ameng nyawa Mbak, kadang-kadang kegulung ombak. Lho nggih napa mboten? Nggih, kabeh wong pengen berumah megah, bermobil mewah,
itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah, itu tujuan banyak manusia. Makanan dan minuman yang serba lezat, santapan yang selalu dicari, rekreasi yang mahal serta memikat, hiburan yang selalu dinikmati. Kabeh wong pengen, tapi kadang-kadang bareng diparingi nikmat malah padha kepenakan lali karo sing jenenge mati. Halo, berapa banyak nalikane dadi wong ora duwe sabar, atene semeleh, entengan, jaluki tulung yo gampang, nang masjid salat jamaah yo sempat, karo dulur yo seiso serawung, karo tangga seiso nyopo. Tapi begitu bergelimang harta, kesibukan semakin banyak. Ya Allah, repote donya kabeh diayahi, bareng kepenak uripe, menggok masjid salat jamaah wae ndak sempat. Karo tangga gak sempat nyopo, karo dulur gak sempat serawung. Enten apa mboten? Enten. Lah iya. Termasuk anak pada niku ya hake Gusti Allah dititipi, alhamdulillah dididik ingkang sae. Sebab anak niku amanah saking Gusti. Tanggung jawab berat besok datang ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Aja ngurusi ibadahe dhewe tok, tapi yang ngibadahi putrane niki besok wong tua melok tanggung jawab. Wong tuane sregep salat tapi diparingi amanah putra kali Gusti Allah gak dididik sing apik, gak diparingi pendidikan agama. Salat karep ora salat ya terserah, wong tua menong wae. Lambe seneng akhirat wayahe wong tua mlebu swarga, jebule anak nang ngone neraka. Nangis anak niki. Gusti, niku tiyang sepuh kula kok nang swarga, kula kok nang neraka ya Allah. Lah wong tuane ngibadahi sregep, lah kowe gak tau salat babar blas. Lho kula dhisik niku anake wong tua kula gak salat, wong tuaku meneng ae kok. Wong tuaku tangi tahajud ya gak butuh gugah kula. Wong tua kula niku dhisik ora tau ngongkon ngaji blas. Lah kok benar gak trimo kula ya Allah. Kula gak diparingi pituduh sing apik, gak dijak ngibadah kali wong tua kula. Jenengan geret mriki tiyang sepuh kula ngancani kula tengene neraka. Kula gak trimo ya Allah. Lho niki mangkane nalikane pikantuk amanah saking Gusti Allah disyukuri, nggih menika memanfaatkan sesuai aturan Gusti Allah. Nek diparingi nikmat putra-putrane nggih dididik ingkang sae. Titipaken datang para ulama, para kiai, datang ustad-ustadzah, datang madrasah, datang diniyah, nggih mboten? Datang TPP lebokno pondok pesantren ben cedhak para masayikh. Ngapunten, jangan hanya bangga putrane matematikane jos, bahasa Inggrisnya pinter, tapi ngaji ndak iso. Imbesa sing geten wong tuane ning jero kubur lagi krasa. Jebule anak sing bisa ngaji, sing saleh-salehah niku penting celengan depositone wong tua dateng Gusti. Nah putrane anak sing saleh-salehah bisa ngaji kan ana sing ngirimi hidayah Fatihah, ana sing ngirimi Yasin, ana sing ngirimi tahlil, ana sing ndongakno. Leres napa mboten? Marem wong tua. Napa mulai putrane kok seneng ngaji? Ya Allah lagi mangkat buka Quran bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah langsung ngongkon malaikat pengendekake siksane wong tua ning jero kubur. Makane putrane disemangati kudu sregep ngaji. Lelo ledong anak lanang nandur jagung cilek ngaji cilek ngaji besok gede dadi wong agung. Becek ketitik anak wadon resik cilek ngaji nduk cilek ngaji besok gede dadi wong aji. Cilek ngaji nduk cilek ngaji besok gede dadi wong aji. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashab.
gak diparingi momongan mbak sabar. Tresnanono bocah cilik, tresnanono lare yatim piatu ojo nyiyo. Saling menebar kasih sayang guyub rukun sing apik bersama masyarakat, insyaallah keluargane pinaringan ayam tentrem Allahumma. Jadi gak diparingi momongan ki sing sabar. Jane yo pengen sabar mbak, tapi kadang-kadang niku lambene wong liya malah sing ngompori. Urip nang alam donya ya apa sing ora dipaidu karo wong nggih napa mboten? Nggih, namanya kita hidup di dunia itu ora luput dari pembicaraan orang lain. Jangankan kok kula jenengan sedaya iki dadi menungso sing wis genah salahe akeh. Enggak mungkin kita ini sempurna di mata manusia, itu enggak mungkin. Salah dosa duwe wis genah. Lho Kanjeng Nabi niku mawon sing sempurna, akhlaknya yang indah, uswatun hasanah, kekasih Kanjeng Nabi, ibadahnya nomor 1. Niku mawon gak luput dari pembicaraan orang yang tidak suka. Bahkan saat ini Kanjeng Nabi sampun boten wonten mawon tidak luput dari fitnahan orang yang membenci. Nggih napa mboten? Apa meneh awake. Tapi kita hidup bukan untuk memuaskan orang lain. Awake dhewe urip niki kanggo nglakoni perintahe Gusti. Ibadah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku. Amung kanggo ibadah datang Gusti Allah. Dadi nglakoni kesaenan, nglakoni apik niku ora karena untuk memuaskan dan menyenangkan orang lain, tapi kanggo nglampahi perintahe Gusti Allah. Gusti Allah ben demen. Sebab awake dhewe niki nek pengen swargane Gusti Allah, hanya rahmatnya Allah, katresnane Allah Subhanahu wa taala. Niku dalane, makane urip gawe yo seneng Gusti. Guys seneng Gusti Allah. Ngoten ngapunten lho, awake dhewe urip itu tidak bisa menolak orang lain untuk tidak benci kepada kita niku mboten saged. Jenenge wong urip nang alam donya iki ndak mungkin kabeh wong seneng niku mboten mungkin. Ana sing seneng mesti ana sing ndak seneng. Ana sing setuju tapi mesti ana sing ndak setuju. Ana sing ngelem tapi sing maido ya mesti kakak. Wong urip ngoten niku. Jadi kita tidak bisa menolak untuk tidak dibenci orang lain. Tidak bisa memaksa semua orang untuk napa niku tidak benci kepada kita. Tapi kita bisa memaksa diri kita untuk tidak membenci orang lain. Setiap perbuatan besok ono tanggung jawab. Besok yang dimintai pertanggungjawaban bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Nek gugu omongane uang, ora enek enteke urip apa sing ra dipaido. Nggih, nah rumah tangga lagi anyar gandengan karo bojo. Karo ya jenenge wong omah-omah. Wong jenenge gandengan kita mesra ya lumrah wis halal piye. Sah. Ngono ki ana sing maido goncengan gek napa niku gocekan bangkeane bojone gek ruwapet ngono gek gandengan. Ngono ki sing nyaman ndak seneng ya akeh. Kaya ndek bojo-bojo wedi. Update status story. Gayane foto berdua, ketok mesra, berpandang-pandangan, jawil-jawilan. Leh eleh, lumrah se anyar. Titik nono jajalan 5 tahun kas. Loh, ngoten niku? Masih ana sing modelan kados ngoten. Nggih napa mboten? Nggih. Engko nikah dereng diparingi keturunan, engko wis delik nenek. Rabi suwe randang meteng-meteng jadi sing lanang iso apa ora? Kita sing lanang rapate entos. Aku krungu bukane sing lanang sing ora iso, sing wedoke ketoke penyakit pendok. Anak niku hae Gusti Allah. Mbok gawe bendina to ping 10 nganti jungkir walek, loro karone sehat, ora ana penyakit babat belas. Nek Gusti Allah dereng maringi, ndak akan bisa. Nggih napa mboten? Ping pisan to kesenggol langsung dadi. Nek Allah ngersakne kun fayakun, jadilah mula terjadi. Jangankan kok senggol dadi. Wong Ibu Maryam dereng kesenggol piantun kakung wae Gusti Allah ngersakne ngandhut ya bisa saja saged
mawon ngono. Engko bareng wis ngandhut hamil lairan jelalah kuwi ngono asine metune ra bancar bar kuwi ngono digolekne susu sambungan ngono dipaidone dadi ibu kuwi ngono ya kudu berjuang nyusoni anake dhewe ra gelem malah golekne susu sambung semuge wedi nek awake rusak lho kondisi badan orang itu masing-masing sing ngerti ya sing duwe badan dhewe ana piantun niku awake cuwilik tapi diparingi asi melimpah tapi nggih enten ketoke apake badane suweger darane nggih kuat tapi nuwun sewu diparingi produksi asi ingkang sekedhik Gusti Allah sing duwe aja dipaki kabeh wong ki awake dhewe-dhewe ora padha. Nggih napa mboten? Nggih, anak rada gedhe sithik wis dielekne. Aja sitok tambah neh. Iya, mumpung sik enom, mumpung sik kuat. Ayo gek gawene ndang diadiki. Ngongkan-ngongkon kaya melu-melu ngopeni. Engko bareng kok anak loro telu hamil neng ngono ya ora luput dipaidone wedok kok metang-meteng. Lah iya metengan. Ya Allah, kaya kucing ae. Ora luput saka omongane wong liya tapi yakin kehidupan kita niku kabeh sing ngatur Gusti Allah. Niku dadi sing nomor kalih dadi paringi titipan kali Gusti Allah dijaga ingkang sae. Panyarengan momongan dididik sesuai aturane Gusti Allah. Dadi nek ping gadah keturunan nomor loro anggone nikah kudu beda sesuai aturan kudu ora padha. Lanang entuk wadon ketelu ridho. Anggone nikah kedah pikantuk ridane tiyang sepuh. Baik orang tua mempelai laki-laki maupun orang tua mempelai wanita. Ingat, kehidupan keluarga rumah tangga tidak akan bahagia tanpa ada restu dari kedua orang tua. Jenengan saniki dereng dadi wong tua tapi suatu saat akan menjadi orang tua. Gelem mulyane tiyang sepuh insyaallah besok ijali dimulyakno kali Gusti Allah. Karena apa yang dituai itu adalah apa yang ditanam. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri, jika kamu berbuat jahat kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Dadi gelem memulyakne wong tua. Orang tua itu baik yang mengandung, yang melahirkan sing ngopeni maupun mara tuwa. Mara sepuh kuwi ya wong tuwa. Niku padha-padha dimulyakno. Mazul kalian Mbak Fia gelem mulyakno tiyang sepuh. Insyaallah jenengan besok ijole genti dimulyakne alih anak turun panjenengan sedaya. Mergane napa anak niku niru ngiblat napa sing dadi akhlak tumindake tiyang sepuh. Wong tuwa nyontoni akhlak tumindak ingkang sae, insyaallah kemputra tiru tumindak ingkang sae. Sakteruse wong tuwa entuk ganjarane. Amin Allahumma. Lamun wong tuwa kleru mimpine alamat bakal ketun burine wong tuwa loro sowane ngrasa pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammadin. Allahumma wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
ya Muhammad. Aniki gelem mulyani tiyang sepuh. Ngapunten ridallah fi ridal waliden wa sakhatullahi sakhatil waliden. Ridane wong tua ridane Gusti Allah, murkane wong tua murkane Gusti. Saya yakin yang hadir ini belum tentu semua orang tua, tapi yang hadir kita ini adalah anak dari orang tua kita. Nggih napa mboten? Wajiban kita adalah berbuat baik kepada orang tua, golek ridane wong tua. Nek wong tua ngongkon maksiat ora ono anak kewajiban taat, tapi anak tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tuanya. Kanjeng Nabi ngemutaken cilaka gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua ning alam donya utawa salah sawijine besok ora ndadekake jalaran nang akhirat mlebu swarga. Sebab nalikane urip gak tau mulyane wong tua. Jangan merasa bangga dengan kesuksesanmu sekarang. Jangan bangga diri kita dengan kejayaan kita sekarang, dengan kebahagiaan kita sekarang, dengan kekayaan kita sekarang. Sugih saiki, suksesnya saiki, pintere saiki, mulyane saiki, belum tentu ini hasil mutlak kerja keras awake dhewe. Tapi bisa jadi niki hasil tirakate riyadohe wong tuwa kula panjenengan sedaya anggene nyuwun dhateng Gusti. Dhateng Gusti Allah. Ya Allah dadi wong tuwa niku ora mboten gampang dong. Nggih napa mboten? Bapak cari nafkah awan gawe bengi-bengi gawe awan sirah gawe sikil-sikil gawe melayu nyambut gawe memeras keringat, menguras tenaga, mengorbankan darah, mengorbankan tenaganya. Kadang rasa lara ora dirasa, kadang ditinggal garwas itu berperan ganda, yo dadi bapak yo dadi ibu. Begitu juga ibu hamil 9 bulan 10 hari mangan ndak enak turu rajenak melumah kaya tumpeng mengkur jomplang melaku kaya panjadran ben iki kesel kaya apa seleh ya ora iso mbok nang ndi wae ya panggah digawa lho nggih napa mboten abot kaya apa ribuan kilo jarak yang kau tempuh lewati rintangan untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara. Kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu Ijan Masya Allah ngelairnya totoaning nyawang kapok rakitan bar kuwi dajine. Tapi ya mohon maaf, ibu membawa kita ke dunia dengan bertaruh nyawa. Tapi zaman sekarang banyak seorang ibu justru menyerahkan nyawanya hanya untuk kezaliman seorang anak. Zaman saat ini ngapunten, enten tok kejadian gara-gara anak ini ku ngapunten ya Allah kedaran sing jenenge game online dilekno kali ibune justru ibunya sendiri yang dibunuh. Naudzubillah niki donya kahanane ra karuan. Wong tuwa derajat raja anak dadi mulya bareng anak dadi ratu wong tuwa sara dadi babu. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Ya Allah. Wajiban kita sebagai anak mulyane wong tuwa apa maneh ibu melahirkan dereng sempat nglairaken kadang-kadang pun sedo rumiyin. Ya Allah banyak kehilangan darah baik itu lewat operasi maupun sing normal. Ya Allah kadang-kadang niku lha Mbak sing operasi ora krasa blas ora krasa piye kita ya dibius nggih ana anestesine bukae wayahe disilet ora krasa dijahit ora krasa lara tapi biose entek jarem ya ora karu-karuan kok piye. Kuwi ngono marine ora sesasi rong sasi, setahun rong taun kadang-kadang sik krasa sengkringe. Kok roh lho Mbak, aku wis ping 3. Kula wis ping 3. Jane ya pengene normal, tapi bocah ra gelem medhun malah atret to piye. Betah ning jero karena pinggul sempit kali skoliosis akhirnya harus diputuskan karisma operasi sesar. Mulai anak pertama, anak kedua, mantun niku keguguran kiret, dan niku operasi lagi anak yang keempat. Jadi ping 4 nih. Ya Allah, lah ini pengorbanannya seorang ibu.
Napa niku sing normal ya ngono, gunting krek ngono. Lorot. Tapi kepengine untuk anak bendang metu lahir sehat selamat nggih napa mboten? Nuwangis nger utuh-utuh. Wah, bungae mareme gak umum niku dijahit lara ora krasa. Tapi jahitan niki bakalan kumat larane, eling larane, eling rekasane nalikane diwaneni kali anak. Terus napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Mangkane panjenenganipun Mazul kalian Mbak Fia pengen besok kagungan putra sing nentremake ati, panjenengan sakniki dados tiyang sepuh sing gelem mulyakne wong tuwa sing nentremake ati. Allahumma amin Allahumma. Para putra lan putri jroning ati sebab bisa ingsun handuweni putra putri kang merati
Allahumma sholli ala Muhammad. Niki panjenengan Mazul kalian Mbak Fia, walaupun sudah punya rumah tangga sendiri, wis duweni keluarga piyambak, tetap berkewajiban untuk selalu berbuat baik kepada orang tua mulyane wong tua. Yo tiang sepuh piyambak, nggih tiang sepuh maksude mara tua dimulyano kabeh. Tapi tetap Mazul jenengan laki-laki sak lawase sak teruse niku punya kewajiban napa niku dateng ini tiang sepuh terutama kepada ibu. Tapi kepada istri itu juga tetap tanggung jawab utama yang tidak boleh diabaikan. Jangan gara-gara ingin mulyane salah siji jenengan niki malah lali tanggung jawab kepada pasangannya. Ojo goro-goro penjenengan duweni tanggung jawab istrinya tapi melupakan ibundanya. Dadi kabeh gelemot mulyano kabeh insyaallah bejo mulya penak uripe jenengan. Amin Allahumma. Lah umpamane Mazul nyambut damel gaji kuwabeh dibrukno ning ngene Mbak Fia. Ya ora apa-apa, ya sayangku gajiku Dik. Nyah. Aku nang dompet wis pira-pira sak karep mulih ngenehi aku Dik. Tak terima dengan senang hati. Umpama ngono Mbak Fia, alhamdulillah tomponen ning weling kula siji. Begitu penjenengan tompo ngomong ke penjenengane Mas Mazul, Mas gajine jenengan Mas sakmene tak tampani Mas, alhamdulillah. Ayo ora ketang setitik Mas nyenengke wong tuane awake dhewe. Insyaallah diijoli sing luwih apik luwih akeh kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Jadi sing nomor 3 ridho, papat agama, menikah sah menurut aturan agama dan sah menurut aturan negara. Lah tapi zaman saiki ora. Kadang-kadang wis adung gandrung tresna ngono ora perlu ngenteni agama. Dadi akeh sing padha nerak pergaulan bebas gara-gara terlena dengan yang namanya cinta. Akeh bayi lahir tanpa bapak. Bareng anake gede takon, "Bu, bapakku sapa?" Cari bapakmu wong kesesi kono. Ya Allah. Dadi kula jenengan sedaya niki monggo jaman saniki kahanane donya niku ora karu-karuan. Perzinahan itu semakin merebak di mana-mana. Bocah padha seneng nerak aturan ning syariat. Ora mahrome niku lho ngapunten gandengan berbagi kemesraan niku malah pamer turut dalan. Ora trimo turut dalan media sosial, Bos. Nggih napa mboten? Nggih, ora hanya terima pamer kemesraan tapi ya pengen viral dan pengen terkenal, tapi sampai direwangi rela menjual harga diri dan kehormatan. Ya Allah, ya Allah. Saniki ngono, pamer kuwi ngono lek bermesraan ora golek nggon sing ndelik ora. Tapi malah terang-terangan turut pinggir dalan, nek ra ngoten malah ning tempat wisata. Bahkan enten kejadian ya Allah, sekolah wae rong tutup, mangan kadang sing njaluk didulang wong tuwa. Sangu wis sik ngatong kok piye. Nyambut gawe wae rong iso. Yang-yangan pamer media sosial nyeluke mama papa. Mama papa. Enten apa mboten? Lagi apa sayang, mama lagi kangen sama papa. Ya Allah, ya Allah. Kejadian enten berzina, ora golek hotel losmen kek gak nang jero masjid, Bos. Lemekan sajadah. Nah, udzubillah ya Allah. Lho niki lho menungso zaman saiki pola wis kaya-kaya meluwi sing jenenge kewan. Nek kewan ra duwe isin ngono lumrah, ora duwe akal kok. Mamane wedhus ning pinggir dalan lanang wedok kok tumpak-tumpakan memeti kabeh. Lan duwe isin yo wajar mung kewan kok. Wis wedhuse wedok jamek. Siapa menik persismu ya? Umpamane kok ana wong liwat ngono, Pak Lurah liwat kek, panjenengane Mazul liwat kek, ngono wedhuse ndak duwe isin blas, sing isi masih nyamang kok, nggih napa mboten? Tapi lumrah nek gak duwe isin kewan, gak duweni akal. Tapi menungso niku kali Gusti Allah diciptakan dengan penuh
kesempurnaan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kami menjadikan manusia dalam bentuk yang paling sempurna, tapi polai menungso zaman saiki malah ngluwi-ngluwi sing jenenge kewan ora duwe isin. Senengane duwe badan body wening ora malah dijaga aurate, malah dipamer-pamer. Ya kalah karo kewan lho nuwun sewu. Senengane menungso zaman saiki gawe kelambi malah kurang bahan. Lek tok lek ketok udele diler, nggih kelambi gersang gegere meranghang. Nggih rok bupati buka paha tinggi-tinggi. Bareng disuwit-suwit jarine pelecehan. Lho repot to. Lho padahal wis dimutaken jenenge wanita itu adalah seluruh tubuhnya itu mengandung magnet alias setrum. Maka julurkan jilbabmu ke seluruh badanmu. Ini berarti Gusti Allah moyakno wong wadon. Dijaga kehormatannya kon tutup aurat. Mungkin apa buatan? Mungkin apa buatan? Hai wanita, ayo monggo eling-eling. Apalagi jenengan statusnya seorang anak, buka aurat dosa sing nanggung wong tuamu. Seorang istri kok pamer aurate, suamimu yang menanggung dosanya. Salat tahajud, salat duha kuwi apik. Jos, tapi itu sunnah. Tapi menutup aurat itu adalah kewajiban. Ojo ngendekne kewajiban mentingne sing sunah, tapi kewajibane dilakoni dibarengi sing sunah, diridani kalih Gusti Allah, ditresnani kalih Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Wong wadon ki nafsune 9, wong kakung nafsune 1. Lho, Gusti Allah gawe nafsu kan jumlahe 10, Besti. Laki-laki kenduman 1, piantun putri kenduman 9. Beda akal. Gusti Allah gawe 10 akal niku. Laki-laki kenduman 9, wong wadon kenduman 1. Kang apa wong wadon kok kenduman 9 nafsune apa seluruh tubuhnya mengandung napa niku? Oh, berarti wong wedok ki nafsune gede. Ora kok ngono. Karena dari ujung rambut sampai ujung kaki mengandung magnet setrum pengumuman. Buka ler pupu sithik nyetrum mater bahaya. Jangankan kok sing ditutup aurate, wong edan ning ngene dalan enek sing doyan kok. Nggih napa mboten? Apa meneh sing maknas mbok nini nyepluk. Tutup auratmu. Beda piantun kakung, Bu. Bu. Halo. Jenengan nyawang piantun kakung kurang gawe kelambi mung celononan tok, cekak teko dengkul. Jenengan ndredeg napa mboten? Ndredeg mboten? Mboten ora nek setrume kok. Ora kelampin, ora nyetrum banget. Aku ora krungu laki-laki diperkosa wanita kuwi ora men. Apa meneh mulih saka sawah utawa mulih saka penggawean ora kelambian. Niku sing wedok ora butuh nyedhek lho malah ngomong nginggilane kita ngatus kringete kotos kaya ngono kuwi lho. Mungkin apa mboten? Tapi ngapunten piantun kakung, niku senajan ora nyetrumi, tapi nek pakai celana pendek niku kudu nganti-nganti. Napa niku sing jenenge batasan aurat niku udel nganti teko dengkul. Mula nganti teko dengkul niki ya ditutup. Ini merupakan aurat nyetrumi utawa ora kudu tetap ditutup. Kadang-kadang zaman saniki ngapunten piantun kakung ki wis paham aurate saka udel nganti temekaning dengkul, tapi leh nutup kadang-kadang malah sak dhuwure dengkul. Ya senadyan ta ora nyetrumi, tapi kan syariate hukume yang namanya aurat piantun kakung niku nganti teko dengkul ditutup. Mazul, oke, malah sarungan ketok santri nih, malah gagah ketok gantengnya ketok istimewane, ya Mbak ya, gitu, oke punya, si anyar ini tadi kan malu-malu kucing, aku dhisik si anyar ya ngono kuwi, klugat koyo uler ngono kuwi, Dek, dalem. Dhisik ya ngono kuwi. Kayane. Kemayu. Wah, jan dhisik manten anyar ngono, Dik. Dalem. Saiki Dik, dalem. Nantang sik pokoke. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad.
Wanita nafsune songo ning kasok baline piyanten kakung senajan nafsune siji tapi akalnya sembilan. Makanya arijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin bagi wanita punya tanggung jawab berat didik garwane ingkang sae. Jenengan ketika akad nikah itu perjanjian orang mau sekedar lidah diseksani para malaikat Gusti Allah pirsa tanggung jawab abot datang ngersane Gusti Allah. Niki nek paham pernikahan kuwi ngono perjanjian kali Gusti Allah diniati ibadah maka tidak akan ada yang namanya KDRT. Ya Allah, makanya nuwun sewu, nikah kudu sah menurut aturan agama dan kita ini adalah masyarakat hidup di negara ya kudu sesuai aturane negara. Banyak sudah tunas-tunas muda berguguran sebelum berkembang, korban dari nafsu birahi durjana yang mengatasnamakan cinta. Janganlah kau menodai citra cinta yang memang suci dan mulia. Niku sing kepapat agama 5 mahargya tegese resepsi. Kados dalu niki. Napa to pentingnya resepsi mengumumkan kepada orang banyak bahwasanya Mbak Via kalian Mazul sudah sah menjadi sepasang suami istri agar tidak timbul fitnah. Disuwuni donga pangestu kagem temanten kekalih muga-muga rumah tanggane langgeng ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah antuk ridane Gusti Allah pikantuk kesaenan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Akhirnya kesempatan kagem dono rasa nyenengaken tiyang kata sedekah nyenengake paring daharan paring jajan ya Allah insyaallah Allah ngijoli kanthi kesaenan. Lah nikah niku ayo monggo mergo rumah tangga niku Mazul kalian Mbak Via ibaratnya kaya dene wong numpak perahu layar nek tesih anyar. Perahu niku nang pinggire segara, gelombangnya masih tenang. Aduh enaknya asiknya kena hembusan angin basah yang sepoi-sepoi. Mengadu kasih berjumbu rayu, wis pokoke donya saisine wae wong loro. Iki manten anyar. Nggih isine harapan, tapi jenenge kapal niku kan ora nang pinggir terus yang suwe-suwe teko tengah. Ibaratnya rumah tangga niku kawak. Isine tuntutan. Bisa jadi godaan semakin berat. Perahunya diombang-ambing oleh gelombang, dihembus oleh angin prahara. Begitulah keadaannya. Kalau nahkoda pengemudinya tidak cekatan dan terengginas, pasti perahu layar tadi akan hancur dan tenggelam. Hancur. Makanya manten niku biasane nalikane resepsi pesta dilenggahne kuwade. Kuwade niku dekor manten niki nek Pekalongan Mas Tani napa? Padi-padi nggih. Nih dekor manten gue padi-padi. Niku nek Madiun Mas Tani kuwade. Nyang apa Mbak disebut kuwade? Kuat-kuwata ya nduk le mengko bakal ngangkat barang kang gedhe. Lho maksudnya niku ya ora jorok mboten. Maksudnya rumah tangga niku abot sanggane gedhe tanggung jawab. Suami niku Masya Allah kewajiban maringi sandang pangan papan nafkah lahir batin. Begitu juga Mbak Via seorang istri mengke gadah tanggung jawab sing abot ngurmati ngajeni njaga keluarga rumah tangga mengke dereng diparingi momongan dididik sing apik abot tanggung jawabe. Makane mergo padi-padi kae kuwade kae abot ngisore mesti dilemeki karpet. Ngapa kok dilemai karpet? Lu niku mboten namung sekedar hiasan ngoten mboten. Karpet ki karepe ben kuwadene padi-padine ora ambruk. Ki saking abote kok. Maksude urip nang alam donya kuwi rumah tangga abot sanggane gedhe tanggung jawabe, makane ben ora rubuh ngisore dilemai karpet. Maksude yen sijine wis mekar sijine enggal mepet. Karpet. Yen mekar yo mepet. Ki pikirannya jok rena-rena lho Bos.
Semakin malam kok semakin malam. Niki boten kok jarak maksudnya mekaro nalari mekaro pikire. Piye supaya ampun cukup kebutuhan keluarga lan rumah tangga nih yo nyambut gawe sumende maksudnya nop mepet maksudnya sumende datang ngersane Gusti Allah manuto aturane Kanjeng Nabi Muhammad i'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa 'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerja untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakal mati. Berarti ya donya ya akhirat. Nek donyane tok lali akhirat niku ya sing getun awake. Tapi nek mikir akhirat tok ora golek donya ku ya sing susah ya panggah awake. Ya kudu seimbang lho piye. Ra duwe donya ku ya mumet tok.